yaniku KM Mutiara Jaya nok Zianas nok Laila sareng nok Rizia Mama Pera Kang Ali sing duwe wadagan dasare masih demen yo man wong muara angke berkah selalu ya. Dasare masih demen buktine masih kangen kadang-kadang hati kelayu ditahan rasa pengen ketemu kepaksa pisah duduk putus ning dalan kepaksa pisah mungkin karena suratan Asik inget waktu pisahan tetangisan barengan beli sadar nangis ning pangkonane kieun cuma tinggal bayangane. tarik KM Mutiara Jaya nok Zianas nok Laila nok Rizia Mama Pera Kang Ali sing duwe wadagan aye. Spesial kasih ganggu yang punya muara angke sing teketuni sing teklamuni cinta sejati sayang ora dadi siji alah KM Mutiara Jaya nok Zianas nok Laila memang jodoh pati kuasa ilahi najan wis ngucap janji ora pasti dadi siji sing tabah okasi aja cilik ati cintakan sejati tetep abadi dasare masih demen buktine masih kangen kadang-kadang hati kelayu beli tahan rasa pengen ketemu senggol maning yuk anggo sing duwe KM Mutiara Jaya nok Zianas nok Laila nok Rizia Mama Pera Kang Ali sing duwe wadagan alah lagune posisi syahdu ngelenu cari wong bahasa kita emang lenu ampun DJ berkah selalu ya kanggo keluarga besar sejati sayang ora dadi siji
siji sing tabah okasi aja cilik hati cinta kang sejati tetep abadi dasare masih demen buktine masih kangen kadang-kadang hati kelayu beli tahan rasa pengen ketemu. Spesial buat SOD sahabat Ocoldut dimanapun Anda berada. Mungkin wisuratan ngalami kita demenan nasib likabran jadi lanang selingan akibat nang godaan terlena kenang rayuan percuma bertahan yen cinta nunggu giliran butuh ning kita manteng kesepian yen karo lagi nih tukaran kita sing tangguh hiburan. Senajan dari lanang selingan nok wong ayu tapi kakang nyoba naruh rasa harapan rasa cinta maling salira. Oh ayo konon bokat bae dari Jonine lara hati lara jantung lan uga lara pikiran nasib jadi lanang selingan pribasane kaya ngadeg ning pucuk jemeni wong duwe laki sekian sun sadar diri mending kita luru ganti percuma bertahan yen cinta nunggu giliran butuh ning kita manten kesepian yen karo lakine tukaran kita sing kanggo hiburan. aja takon nasib ngurip ing alam dunya nasib iku ditentokna ning kang kuasa ya boleh onon jos lara hati lara jantung lan uga lara pikiran nasib jadi lanang selila
mungkin wisuratan ngalami kita gemenan nasib likabran dadi lanang selingan akibat tenang godaan terlena kenang rayuan percuma bertahan yen cinta nunggu giliran butuh ning kita lagi kesepian yen karo lakine tukaran kita sing kanggo hiburan. Di blonyon dingin berbahagia kanggo wong loro sing langgeng-langgeng jenengan obat wis kepalang demen aa ujuning ngopni duh kuwayang temen lamun putus ning dalan sumedot rasane ngati wong demen beli mari-mari arep ngomong sun bliwani watir ora diladeni kepalang demen aa uju ning nok nia obat kepalang demen jadikan aa uju ning grong beli nok nia di blonyon dingin ki ningana alah para subscriber KB berbahagia selalu. Rasa kederning pikiran ora ketemu sampean yen beli ketemu sedina bayangan katoning mata obat rasa kederning pikiran ora ketemu sampean yen beli ketemu sedina bayangan katoning mata seno aa uju demen sampean wis kepalang demen kakang ning sampean duku wayang temen lamun putus ning dalan sumedot rasane ngati wong demen beli mari-mari arep ngomong sun bliwani watir ora diladeni wis kepalang demen aa uju ning nok nia di blonyon maning kanggo wong loro nok nia sarang aa uju ya sing duwe lagu sing sehat-sehat selalu alah ningan ditarik di blonyon di perutuk pratak kawe sikat
beli ketemu sedina bayangan kakoning mata. Rasa kederning pikiran ora ketemu sampean, yen beli ketemu sedina bayangan katoning mata. Seno aa uju demen sampean, wis kepalang demen kakanging sampean. Duku wayang temen lamun putus ning dalan, sumedot rasane ngati wong demen beli mari-mari. Arep ngomong sun beli wani, watir ora diladeni. Wis kepalang demen aa ujuk ning nok nia. Lan spesial kanggo bapane Ijak wong Gintung Ranjeng, uga kanggo Mas Doy ketua grup pasukan Linglung official, Aayudi wong Plumbon, lan kanggo kru Karya Sofa sing lagi pada kerja kabeh. Rasane beli kuat nyangga, nyandang cinta orang nyata. Hubungan wis tetahunan, durung anak kejelasan. Durung anak kejelasan ya Kang, ampun. Jareng lamar ning wong tua, tapi ku buktine langka. Yen beli niat lan beli tegas, hati kula jadi rampas. Blonyon maning anggo sing de lagu Papedela wong Gintung Lor bos KS Lampung. Iya. Uga kanggo Bapak Ica wong Gintung Ranjeng, lan Mas Doy ketua grup pasukan Linglung official, Ayudi wong Plumbon, kanggo kru Karya Sofa sing lagi bekerja kabeh. No kakang ngerti, kakang duwe anak tapi yen beli bisa bagi sing tegasan oke milih. Sing tegasa jenok, ampun. Kakang wong lanang mung bisa nangis ketuwon, pengen duweni, pengen urip dadi siji. Srengenge mah metune wayahe esuk, kakang demen ning senok kedungsuk-dungsuk. Jareng lamar ning wong tua, tapi ku buktine langka. Yen beli niat lan beli tegas, hati kula jadi rampas. Tarik maning blonyon kanggo Papedela wong Gintung Lor bos KS Lampung, spesial kanggo Bapak Ica wong Gintung Ranjeng, Mas Doy ketua grup pasukan Linglung official, Aayudi wong Plumbon, spesial kanggo kru Karya Sofa sing lagi pada kerja kabeh.
kakang ngerti kakang duwe anak rabi yen beli bisa bagi sing tekasano ke milih aye blonyon maning kakang wong lanang mung bisa nangis ketuwon pengen duweni pengen urip dadi siji srengenge mah metune wayahe esuk kakang demen ning senok kedungsuk-dungsuk jareng lamar ning wong tua tapi ku buktine langka yen beli niat lan beli tegas hati kula jadi rampas. Dimanapun kalian berada, kali ini saya akan mengcover atau membawakan judul lagu Beli Sanggup. Vokal originalnya yaitu Mas Endri Yohanda dan penciptanya Mas Jojo Melody, aransemen terbaiknya Mas Arif Ramdhani. Sekaligus request atau permintaan dari Momi Indaya. Rasa larane wong dihianati urip kaya kuat kaya beli beli sanggup nerima kenyataan blenak pikiran merusak ning badan perhatian kita dianggap sampah ketulusan kita malah disia-sia Momi Indaya buat Mas Endri Yohanda, sukses selalu. Juga buat penciptanya Mas Jojo Melody ya. Walah, beli sanggup Ci Momi Indaya. sing geni beli nyusul panas sing ati rasa lara perih blenake wong dihianati wasik sing indah ora katon ning mata kita duwe cinta mung cuma gawe luka wis cukup li sanggup tutup cerita karo sirah ya beli sanggup nerima kenyataan lenak pikiran ngerusak ning badan perhatian kita dianggap sampah ketulusan kita
sia-sia. Momi Indah ya sing dua lagu. Sukses juga buat Mas Endri, Yohanda, Mas Jojo, Melody juga pencipta lagunya. Wasik. Panas sing geni, beli nyusul panas sing ati, rasa lara perih, lenake wong dihianati. Momi Indah ya sing dua lagu di Blonyon Maning. Langit sing indah ora katoning mata, kita duwe cinta mung cuma gawe luka. Wis cukup please sanggup tutup cerita karo sirah. Rasa larane wong dihianati, urip kaya kuat kaya beli. Spesial buat yang punya lagu. Ayah please sanggup nerima kenyataan, lenak pikiran ngerusak ning badan. Perhatian kita dianggap sampah, ketulusan kita malah disia-sia. Thank you. Operator setia bagian transfer lagu nih laki tak bayari. Tas dibayari dikamplengi jadi kan. Hancur rasa hati, beli bisa diobati. Umpama wong tiba ditambah ketiban ada. Ampun. Ngomong wis beli cinta karo sing lingkungan, cuma siji kula sing gawe senok bahagia. Tapi kini tega diilok katun ning mata, wis diilok teka apa abot ning tanah. Dokdas dewek sing dua lagu kanggo bestine Bibi Arpa wong Pecuk ya, uga kanggo Nok Eha wong Sleman sareng Bok L wong Jangga ditarik.
siji senok sing gawe akan bahagia. Tapi wis beda diilok katut ning mata wis diilok tekan apa abot ning kana abot emang digantok das sing diabotik berat badannya gitu kintal. Hehehe, kayak konon tuh dokter. Lanjut aku biar bawang besuk nok El Sleman pokok El Wong Jaga operator transfer setia. Diwas turut bisikan setan siji kula sing gawe kakang bahagia. Tapi wis tega diilok katon ning mata wis diilok tekan apa abot ning kana. Undangan nikah. Pendusta cinta gawe hati lara. Coba Bos Nasi Goreng Bandung, Mas Ruhan single lagu. Undangan nikah di Blonyon dingin Besti. Wasik. Jagat melu nangisi sun nerima undangan wong wadon sing terpuja arep kawinan langkah putus cinta yen main undangan nikah di Blonyon. Ora bisa ditahan netese banyu mata nyawang kekasih hati sing kula cinta dodok mesra loroan senggak kuyon ning pelaminan kanggo Bas Ruhan Bos Nasi Goreng Bandung
Salam spesial buat seluruh pemuda Penanggul dan Wonge Isun. Obat. Di Blonyon Hendi janjine senok arepan nginteni, tapi nyatane senok mung tega nyakiti. Tega seraya nok nyakiti kakang. Di Blonyon maning besti. Hendi janjine senok arepan setia, tapi nyatane senok mung gawe nglelara. Pendusta cinta gawe ati lara, ora bisa ditahan netese banyu mata, nyawang kekasih hati sing kula cinta. Dodok mesra loroan senggak guyon ning pelaminan. Masih spesial di Blonyon kanggo sing duwe lagu yaiku Mas Rohan Bos Nasi Goreng Bandung. Salam spesial kanggo pemuda Penanggul Wonge Isun Diningganan. Iya. Ditarik besti. Hendi janjine senok arepan nginteni, tapi nyatane senok mung tega nyakiti. Di Blonyon Bos Nasi Goreng Bandung. Hendi janjine senok arepan setia, tapi nyatane senok mung gawe nglelara. Pendusta cinta gawe ati lara, jagat melu nangisi sun nerima undangan wong wadon sing terpuja arep kawinan. Langkah putus cinta yen mai undangan nikah. Khusus kanggo Mame Bayu bos mainan ya, wong Sindang Kerta digoyang besti. Senajan wis sumpah ora bakal percaya, bagian ngomong janji pasti bakal ngingkari. Wani ngomong setia tapi nyatane dusta, nyata ucap sirah dikena dipercaya.
setia malah digawe hancur. Apa cuma dolanan, apa pelampiasan, apa karena sirah wis duwe wong liya. Tarik kanggo Apio Acepong Mame Bayu sing duwe lagu. Perpisahan mungkin wis kudune, kita lan sira cukup sampai ring kene. Cepong Apio Mame Bayu Mas Ian. Pengorbanan selalu disia-sia, hampir pernah dipairega. Percuma bertahan kayak langkah harapan, mending pisah daripada batin kesiksa. Ibaratnya sudah kin wis tadi bubur, diwasun setia malah digawe hancur. Apa cuma dolanan, apa pelampiasan, apa karena sirah wis duwe wong liya. Tarik maning Mame Bayu sing duwe bos mainan sareng Apio Acepong wong Sindang Kerta digoyang. Ajar Besti. Perpisahan mungkin wis kudune, kita lan sira cukup sampai ning kene. Ajar yuk. Goyang terus. Iya man. Pengorbanan selalu disia-sia, angger pernah dipairega. Percuma bertahan kayak langkah harapan, mending pisah daripada batin kesiksa. Senajan disumpah ora bakal percaya, bagian ngomong janji pasti bakal ngingkari. Wani ngomong setia tapi nyatane dusta, nyata ucap sirah beli kena dipercaya. Terima kasih Besti. Cipta dari Mas Rohit Palak. Semoga lagu ini membuming di kancah tarling Besti di Blonyon. Mabok cinta jaringan. Dudu nembe pertama hati kepikat tresna, tenang panah asmara nusuk ning jero dada.
wanoja pujaan kakang kita niti atilan rasa oh oh oh. Tobat, come on. Semilir angin sore sampai aku nerasane yen diparingi jodoh gelem dadi lakine. Rungu pilitin aku ayu gelem asalkan sudah kendur nikah kang. Alah mabok cinta Diployon pasti. Semoga lagu ini membuming di kancah tarling Bunda Ririn. Kapan rasa ngelus langit sore, lintang bulan pada takon batin kita kenang apa, kaya-kaya mabok cinta. Jagat bengi delamaning teka batin kaya ke penjara, apa bisa ngobati rasa demen madeng kaya ke bladeng. Dudu nembe pertama hati kepikat tresna kenang panah asmara nusuk kening jero dada dua noja pujaan kakak kita niti akilan rasa oh oh oh. Diployon man. Semilir angin sore sampai aku nerasane yen diparingi jodoh gelem dadi lakine. Sepisan maning yuk mabok cinta. Alah Kapan rasa ngelus langit sore, lintang bulan pada takon batin kita kenang apa, kaya-kaya mabok cinta. Jagat bengi delamaning kekal batin kaya ke penjara, apa bisa ngobati rasa demen madeng kaya ke bladeng. terima kasih. Pape Nomi sareng Mame Nomi. Salam-salam kanggo Bang Jusi, Pape Adila, Mas Aji sing ana ning Jepang, sareng Ikin family. Ampun. Segendulan Jebesti di Blonyon Dingin. Di pratak kabeh wong Jepang, wong Inggris ya. Waya benging lamun seduring kasur, ora eling matane mlolong menggur, pikiran mana-mana kelingan sing tepuja, aduh senok
kakang kepikat tresna. Obat cengar cengir ngayale karo si ayah, wong lorowan jejer pasang pengantenan, mata pandeng-pandengan dodok senggol-senggolan, najan segenulan krasaning badan. Diplonyon dingin kanggo papenomi sing ananing Inggris, spesiale kanggo Mama Nomi, dan salam-salame kanggo Bang Jusi, Pape Adila, Mas Aji sing ananing Jepang, sareng Ikin family. Ampun. Tapi sayang disayang cuma hayalan, kapan baik jadi kenyataan. Pasti kenyataan je papenomi. Wong Jepang, wong Inggris, ya iya beliga. Wayang temen lamonan sidak kawinan, sengkak guyon bareng wong loroan, najan segenulan aduh rasaning badan, cengar cengir ngayale karo si ayah, wong lorowan jejer pasang pengantenan, mata pandeng-pandengan dodok senggol-senggolan, najan segenulan krasaning badan. Disikat maning kanggo sing duwe Inggris, yaniku papenomi, mamenomi, uga kanggo Bang Jusi salame, Pape Adila, sareng Mas Aji sing ananing Jepang. Orang ketinggalan kanggo Ikin family, berbahagia selalu ya. Asik. Tapi sayang disayang cuma hayalan, kapan baik jadi kenyataan. Alah, dengan besti. Wayang temen lamonan sidak kawinan, sengkak guyon bareng wong loroan, najan segenulan aduh rasaning badan, waya benging lamun sedureng kasur, ora eling matane mlolong menggur, pikiran mana-mana kelingan sing tekuja, aduh senok kakang kepikat tresna. Cengar cengir ngayale karo si ayah, wong lorowan jejer pasang pengantenan, mata pandeng-pandengan dodok senggol-senggolan, najan sekenulan
rasaning badan. Sebuah karya ciptanya dari Opa Hongkong dengan judul Rambut Abang. Sikat habis. Alah, bahkan deleng wong ayu ati deg-degan, senok rambute abang gawe tedanan, dikuat kakang nyawang, yen wong wadon bakal wis nyandang. Likuat kesayang bakal nyandang ku pantes disawangi. Apa maning senyume gawe kelingan, sun ora bosen nyawang ayu pisan, seksi penampilanne, pantes pisan kedengi. Diplonyon Besti. Alah, semoga lagunya membuming Opa Hongkong. Karya ciptanya Opa Hongkong, aransemennya Mas Samsul Kor. Yen wis bareng rasane kangen, kaya dipandeng beli bosen-bosen, buru beli lali selalu kelingan, ning seno sing dadi pujaan. Wonge ayu pinter mekaya, sekian kerja ning luar negeri, sun wis ora sabar nonggoni, pengen pisan tepung dadi siji. Kakang setia nok nonggoni seno. Apa maning senyume gawe kelingan, sun ora bosen nyawang ayu pisan, seksi penampilanne, pantes pisan kedelenge. Diplonyon maning. Rambut Abang kayak Rangga 2026 gitu. Ya iya nih kan, penciptanya si Jisi.
yen wis bareng rasane kangen kaya dipandeng beli bosen-bosen buruk lali selalu kelingan ni senok sing jadi pujaan di Blonyon maning besti sikat wonge ayu pinter metaya sekian kerja ning luar negeri sumis ora sabar nonggoni pengen pisan tepung jadi siji kakang setia nok nonggoni senok apa maning senyumne gawe kelingan sun ora bosen nyawang ayu pisan seksi penampilanne pantes pisan kedelenge sing duwe C Elvis sing ananing perapatan Panimbang ajak lalen kanggo Bakyo sing paling eman dewe salame kanggo ABK Sapporo kabeh lagune demen-demen sepeda alah di Blonyon dingin kanggo ABK kabeh berbahagia senok apa beli kelingan lagi waktu masih bebarengan sekian senok kenging hari akhirnya gawe lara ati cintane kakang 100% beli bakal kakang demen wong sejen apa sanoke wis duwe ganti sing akhire ning kula benci senok apa beli kelingan apa beli kelingan tanok waktu zaman semana jeningan spesial disenggol balik kanggo Kang Oman yang punya CLV sing ananing perapatan Panimbang ajak lalen kanggo Bakyo sing paling eman dewe salam sayangnya kanggo ABK Sapporo KB berbahagia di Blonyon dingin najan dure gunung pasti anak puncake ambane segara anak pinggire alah senajan dure gunung pasti jadikan anak puncake no ati rasa keyung-yung sering katoning mata kula memberita sampeyan sing bahagia kula pasrah demen-demen sepira
kakang pasrah demen-demen sepira seno apa beli kelingan ditarik maning nok diblonyon alah digoyang sayang ditarik kanggo yang punya Banten Panimbang Kang Oman yang punya CL Bis sing ananing perapatan Panimbang Bab Iyo sing paling iman dewet kanggo ABK Sapporo KB sing pada bergas waras coba wong Panimbang Banten sehat-sehat selalu pada along KB najan duri gunung pasti ana puncake ambane segara ana pinggire ati rasa keyuyun sering katoning mata kula menderita sampean sing bahagia kula rela demen-demen sepira kula pasrah demen-demen sepira senok apa beli kelingan lagi waktu masih bebarengan sekian kakang ngingkari akhirnya gawe lara ati cintane kakang 100% beli bakal kakang demen wong sejen apa senoke wis duwe ganti sing akhire ning kula ben